Cuy, piye kabarmu cuy? Ya Allah, akeh cewek-cewek ayu cuy. Beli? Ya, kan? Lah sing wis dibojo enggak entuk cuy. Enggak entuk jagaki sing wis dibojo ya cuy. Sing cek single-single entuk cuy dijagaki. Ngono cuy. Prinsipku ngono cuy. Mbuwitanku ki enggak enak omah lho cuy. Mek koyo alas-alas ngono cuy. Aku sampai ngelak cuy. Tak ngombe sih ya cuy, tak ngombe aku dah cuy. Cuy. Iki aku di endorse lo cuy. Di endorse kambe. Air putih cuy. Awi cuy. Awi cuy. Nah, ngono lo cuy. Sing tak karepne kuwi lek pas liwat kene, aja banter-banter. Kalem ngono ben ketok kok dok suwi durasine ben tambah. Yo. Sampai muncrat-muncrat ya lek. Halo. Ya ngono cuy. Iki cuy. Aku di endorse air putih cuy. Wih, enak nih cuy. Oke. Kuning biru. Kuning tai biru langit. Goblok. Ya Allah. Sampai jantungku ngeredek sampai an mbak noleh dicuekin, wah ampunnya dah takutnya tiba-tiba gak mau bebek ampunnya wah ngomong masuk tuh takutnya ampunnya bebek, aduh kudu muntah sorry. Oke, lanjut cuy. Nanti cuy, sing ayu, gak enak sing ayu cuy. Oh, kui cuy, kodok lemu, sing ayu kodok lemu cuy. Koyok calon mantan pacarku sing gak jido, rabi gara-gara ibu mati cuy. Suwakar. Oke. Bapaknya lucu, bapaknya malah. Lek liane wong kan izin tuh cuy. Dek malah diketok nih wajahnya. Metu saka jendela nih mobil diketok nih. Pengen mlebu YouTube cuy. Ya Allah. Aduh, mataku seneng cuy. Emang enggak terlalu akeh sing pasti ping cuy. Cuma kelakuannya bapak-bapak unik-unik cuy. Nah saya diketok nih cuy. Wah, wes asik. Aku dipak cuy. Aku dikenal ini lo cuy. Kamu cawe dok cuy. Bodoh amat. Asik. Aduh, aku enggak kuat. Sulap. Aku enggak mikir. Mobilku cuy. Yo iki mobilku disilih wong. Aduh, wataku seneng cuy. Seneng. Aku dikenekne cuy kambe cawe dok cuy. Yo lek ayu cuy. Waduh. Lawamu cuy enggak. Aduh kudu positive thinking cuy. Enggak entuk sudon ya. Dadi ngono kuwi meng karepe. Mbak noleh. Karepe. Karepe. Kakwe mbak-mbak aku emang aduh kakwe guyon ngono lho cuy. Enggak kok sing ala enggak iku enek opo nek enek slambune cuy mobilku cuy rupane putih biyen tapi tak ngono tak silihne kancaku ngono kuwi tadi enek rombongan manten cuy. Aduh, kapan aku cuy dadi manten ya cuy. Masa sering ndelok rombongan manten tok, baper lah. Nek mobil taksi online ngono kuwi cuy. Enggak ngerti kan. Mencen uripmu nang desa cuy. Yo. Aduh, watengku jek senep ya cuy. Gagak dikanen lo cuy. Ngene aku. Kabeh mbak-mbak, ya ampun. Aku jadi fuck you ngono cuy. Senep. Lepak.
Wes lah cuy. Gagak. Waktu aku sengkit cuy, rasanya Diva kambek mbak-mbak cantik. Wes lah.